Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Mas. Nggih, nggih, Dek. Ajeng telan-telan. Nggih, monggo. Niki saking juragane timbul satisno nggih Mas ya. Nggih, kula selaku ajeng cakung-cakungan perkaburan corona niki pripun? Sone tesih jalan apa mandek riyen apa pripun? Oh. Iya, oke. Okay. Wah. Corona ini wis mari nek diomongke piye. Ngelu ngono ge Mas. Wis koyo ngelu sak apa-apane yo banjur ngelu iki. Nang kene lho pripun ge tanggapan wis do DP malah di balak kabeh. Tapi sing anu iki yo ora tukang sontok kabeh, Mas. Maksude yo koyo pemusik soteng penyanyi barang yo kabeh wis padha ngene Mas ning yo tukang sonen yo ngerteni Mas kanan iki kanan ngene iki Mas piye dek. Nah niki awan rencana maksude ajeng ngeneke tabuhan apa pripun-pripun pun enten dipikiran apa dereng. Oh nek soal tabuhan matian iki yo wis yo do anu secara pemusik penyanyi ini ya tete kan udah ngecak apa nanti tangannya pun gatel ya Mas Pak. Suara kender nah penjualan mixer udah kami ini yes bos isok lali pokoknya rambut dengar ya yang penting dunanya mawon yang penting corona kayak dan enggak oh ya siap pemukul aku ya enggak pengidi ya sok dungo mau terus aku pokoknya kabeh ben iso jalan kabeh ora tur. Ngencing acara-acarane ya mall kan sudah dibuka itu. Nah. Mall-mall pasar-pasar kan ya mengundang banyak orang to nek. Soal men kerja seni musisi ini Pak. Durung apa ki? Durung diolah ki mbuh. Pemerintah piye ora mudeng-mudeng mangan. Rencana iki sesuk ya ameh apa ki? Meh do demo kanca-kanca Sony. Dek. Ki lho, Dek. Son ini kita ya. Di gawa tumpake motor karo go diesel disetel bareng laku ning Jackson critane kare laku ning kabupaten karo demo kuwi ngono lho kuwi tapi bosok tanggal loro ora ngerti kanca-kanca ora ngabari meneh kuwi semoga mawon corona cepat berlalu dan musisi cepat lancar amin. Oh ya isih sok ngetipung ta wis rembuk niki wis coba tal kabeh ya. Lah ketipunge didol apa? Ah disade niki. Kelu ora. Anu to di. Gendang urip ring ana. Anu to didadekke rambak. Sawi iki to. Rambak sawi ngene. Digoreng urip kemermes tadi. Jeneng. Sebenarnya. Dadah. Nggih pun monggo perawatan nutut to. Wes serah wonten. Pun wonten. Tapi ya senenge kerutat tutut niki. Nek nggak ada waktu luangnya sampe ya. Oh, aku malah seneng, Nek. Maksudnya ada jalan nyawanku, ada jalan-jalan emang rapuh orang dengan aku. Tapi ini jodohin, Mas. Oh, matur semua, Mas. Coba nyali. Niki, kan soalnya kan desa-desa ini kan pun di lockdown. Niki mau desa ini alhamdulillah. Oh, ke Niki apa ya? Sempet yang tujuh broker. Lelas ke Niki, Pak. Masuk. Lelas ke Niki. Sebab yang sopa wae udah melepuh, yang penting ya. Lo njok iki ya kopi ini. Iya, siap-siap mantep lu ngene. Ngombe kok. Wah, sing gawe mantep tenan iki. Iya, no. Bakul kopi ya tak ya. Apa ki jenenge? Barista lho koyo ngene kuwi lho. Sing damel kopi angkringan. Kafe no yo angkringan. Ning sak iki kok jae anu yo. Ning kono kok jae di lockdown terus tak buka angkringan. Nggih, oh, tempatan kidul di sono. Desa Dek Wong. Anu cerak kan lho, cerak sawah lho, Dek. Sawah nggih. Benere kan jalan, kena jalan kok. Masya Allah niku kan. Terus ke usahane bapakne. Oh. Dogol. Heeh. Masih. Nggih, ditungake mawon. Niki aja nonton alat-alat sampeyan niku napa mawon? Wah, aku gelak Jawa iki. Kan terkenal sang kondang. Wah, kondang opo? Namine napa ndak urusan. Timbul sistem, timbul balik timbul sistem. Nonton aja, nonton alat-alat timbul. Terus ya, nonton. Terus kita yang niki. Niki namanya apa nggak nih, Mas? Di panel. Panel. Tinggi nopo nggak nih,
Ya tinggo anu setrum tekan telung pas. Iki siji-siji. Strik wis kok koyo ngene. Iki kan termasuk jos niki. Jos iki iki Pak. Iki tuku alat iki mah. Nopo niku namine? Iki jenenge modul. Oh, sing koyo ngan anu niku nggih napa ngon pengajian-pengajian iki. Oh, iki ya tinggo set drum. Oh, berarti ngenapa-napa saged niku. Ya sing nggo balungan ra iso. Iki nggo drum. Penak nek ngenten iki sini napa mawon ngenten. Yo iki lho, iki kabel iki sini. Ki yo iki lho lho iki. Iki kepala ngene iki. Ngomong tenang repoti nggih Mas. Ora santai, Pak. Santai-santai. Kipas sih bening seler nek pas panas gagas corona ngono lho. Kendra umuk, kendra mubar. Kepala ngene iki. Monggo. Son Jawa iki. Boten Jawa lan ngene iki apa African sedoyo yo no masuk masuk. Masuk ono. Niki nggih napa ngene iki Mas? Ini masih anu lho. Napa iki MC sing tapi kan rame nek disolasi. Ambene napa. Malaga sing kok Mas ngono. Disolasi. Ini ndakani napa iki? Corona ya isolasi ya, disolasi ya tentu. Nika isolasi mandiri ya tadi. Oh, ngene. Sanes bener. Oh, beda to. Wis gur kok. Ini napa ngene iki? Power. Power iki. Power rakitan dhewe ya iki Jawa. Jawa. Kabele nggih masuk-masuk mantap. Kabele nggih. Ireng. Kados rambut rambut kok rambut jenengan sae kok iki mergo corona panasen. Tak tutup ya ndak on mas angin. Adlok. Oh nggih. Oh nggih siap. Eh saya nang anu pulang kono. Nang gudang. Mane reget lho. Dan apa-apa sami lawan. Buka nanti. Soalnya, anu, tuh petang tak? Orang menau deh, Pak Dia. Pak Dia tak nama sih. Orang berarti siapa yang jawab no? Iya, nggak main panasan. Oh, itu namanya box speaker yang tadi gitu. Anu gua enggak ini, speaker ini. Mantap rasanya ini, jos-jos. Jos nopo. Ini pun mantan raging yang ini. Wah, dereng. Dan jenangan. Dek, dek. Bisa yang ini, yang ini alatku, dek, dek. Ya, sempurna kan semangat. Soalnya nantel di los ke yang ini kan, pun masuk. Ya, muka-muka. Jos. Mungkin kita sedaya ini pun telah pinten juta nopo. Wah, ini nih. Di total iki hitungane kaya ragato. Kayak ngene iki nek diragati nang gur kurang guys. Nek memang kalah karo kancane ya. Melu ngene iki nek wong seneng karo wong hobi nek yo nambah gawe iki mesen iki balik iki. Ra iso, iso bali mending usaha. Tatak popo nah. Iki entek perang-perang juta ora mungkin balik. Ruang seneng aku mending kuping kan pun tetap seneng nonton. Hitungan itu. Masih. Apa arep nanggap ya dek? Ya insya Allah nek turunannya pun rampung kan kalau tanggap lo ge. Najar-najar nutuk-nutuk ngetipu nonton. Maksudnya kan. Kok aku kerung-kerung kok nih kan cokku jari kue. Ya saki mah kaya dati EO-EO nah. Wah boten mas. Ya nek menawi entene nanggang bae kula saged. Mados-mados. Kanca ku anu borong son karo pemusik ngono. Wah nggih. Nggih saged. Ya malah digo sanden ku men. Niki nggih mboten enten mboten saged medal mergo corona ngoten iki. Nggih pripun meneh. Ya wis iki mawak dhewe sik kudu sabar. Iki sik kudu sabar. Nggih dongane mawon. Ya ya siap. Iki tak setel wis rada bengi pake urut tambah. Nggih kula ngapan tanggal sampean ganggu. Istirahat emang pembawa. Nek nang ngopi orang ning ya pertanggo-tanggo iki nek nyetel bengi-bengi kan ya. Pekewo aku. Iki ngene nang. Seneng kan sampe balap ya ndher. Oh ya ora. Bengkel ora nek ku. Bayang iki. Lho iki besar-besar. Siapa nek kan suarane Mas. Suarane ya gur nek pas ya gur ngebas. Geter ki napa-napa iki. Ya mbok. Ih pun. Pun cekap ngel. Ya ya, wis bali nang. Ah bali ngopi nang. Nengnya gur kopi. Aduh, tuh obeng kopi nih. Soalnya lo bertahan gur gitu. Nopo-nopo, kalau minum deh. Tuh obeng tuh. Eh,
Gini ki pun cepat lo jeng mantuk. Oh ya. Ngapun tenek ganggu istirahatnya sampean. Orang ini lo mantuk cuma aku tulan ya. Siap. Acara apa ya? Assalamualaikum. Salam. Pitik nang wong pintu ya Mas pitik lho. Wah, sae niku, Pak. Ini kelas pinten ya, Dek? Nggih, niki mau cara iPhone 9. Wah, mesine ngapa, Dek? Mesine iki. Wah. Pi